Alhamdulillah rabbil alamin sampun rawuh. Sugeng dalu Mas Klidik. Sugeng dalu Mak Cangik Yuli Mbok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rawuh jam pinten iki mau? Nembe kemawon kalawu tabus dosa. Pun diantu-antu kali panitia jenengan dipun paringi tempat transit yang istimewa lho. Alhamdulillah pancenipun saking keluarga besar Kabupaten Madiun. Nggih. Mliginipun wonten kepemerintahanipun para pejabat-pejabatipun Leres. memang menghormati berbagai kalangan seniman yang berdasarkan dengan budaya masing-masing. Dirangkul kabeh ya Mas. Nggih, mula mboten bedak-bedakaken papan panggenanipun sedaya dipun mulyakaken wonten wingking Mas. Leres. Alhamdulillah mula bombonging manah remening penggalih kula panjenengan sedayanipun Ampun mirsani mriku to wingking, nggih Mas. wingking. Alhamdulillah. Pripun megah resik. Niki sing jarani gelare kaya ngeten niki ngungkul-ngungkuli kraton ngayuk Jakarta Mas. Alhamdulillah. Nggih. Mula alhamdulillah kula iki kaya gumun kula Mas. Kok gumun? Saka sak monten agengipun. Nggih. Lawang ya ngungkul-ngungkuli lawang omah. Nggih. Tapi niki lawang siji dingge lawang kula ngomah iso entuk 6 Mas. Saka gedene. Saking gedene Mas. Masyaallah. Ngoten mula Nggih. alhamdulillah sedaya fasilitas nggih mumpuni. Alhamdulillah. Pun kados hotel. Nggih. Nganti niki teng jeding buka kran men mboten iso. Niki Saya tau sampeyan berdua iki lak seniman kondang, Nggih. sabane ngendi-ngendi kok ya ora Nggih. modern babar pisan. wong niku luwih becik lak napa wontenipun to Mas. Sok kala sok kemerten ning lak ora ngerti lak njur malah ngisin-ngisene. Sok tahu. Nggih. Lah piye to kuwi? Lho, lah pripun lah Mas kula niki pun kula kandhani Mas, nek ora ngerti nggon papan panggonane takon dhisik. Niki Mas. Basa mlebu bleng tenggene ruangan. Pripun? Walah langsung roh nggone anyep njur ngletak. Wah, mapan sak penake niku digetke. Wah, karpete nggon kabupaten apik ya. Kamu kok sing dituruni niku keset. Wong ora nyawang. Wah, ora gaul blas lek kuwi jan Kene iki karpet ngisin-ngisini. ngisor jero kae ya wis kaya ngono kuwi. Wong kene keset wae apik kok padake ngomahmu. Mula nggih alhamdulillah Gus. Nggih. Mula dawuh saking beliau Bapak Bupati Bapak Haji Heri Wuryanto Nggih. lenggah satata kalian Bapak Bapak Wakil Wakil Bupati. Bupati. Insyaallah sedaya jajaran kepemerintahanipun beramanah dan terarah selalu membawa harkat martabat budaya Indonesia dan membawa sejahtera makmur masyarakat Madiun. Tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Madiun. Bapak Bupati dan Wah, Bapak estu. Wakil. Lah saben taun mesti ngeten niki cobi. Niki Nggih. lenggah sami ndekipun jumeneng sami nginggilipun Mas. Masyarakat kaya ngeten iki biasanipun lho Mas. Pripun? Nek ngeten tontonan ngeten iki pejabat mesti lenggahipun wonten ngajeng. Nanging Madiun mboten. Ini yang dinamakan pejabat itu berangkat dari rakyat, bisa naik menjadi pejabat juga dari rakyat. Nantinya menjadi lenggah, menjadi jabatan atau pejabat akan dikembalikan kepada rakyat. Mula api eleke pejabat kuwi gumantung saka rakyat. Nggih, leres. Niki. Mula ya VIP sing Niki. istimewa sing ning kono para Alhamdulillah, penonton malah kabeh. beliau-beliaunya itu mengalah lenggah sisih kiri kok Mas. Ngoten. Ngono kuwi sing Nggih, apik. nggih. Mulai kang saya mengkaten dipun contoh Mas. Nggih. Pejabat sakniki niku sok kala lak nun sewu. Sok kala ya kepengin duduhke pangkate, kepengin duduhke jabatane. Leres. Ning saya yakin Madiun tidak mengutamakan jabatan atau pangkat, tapi prioritas untuk masyarakat. Amin ya rabbal alamin. Niki. Sampeyan lak ora dhewe to rene? Nggih, saben-saben mesti kalih dulur kula lanang no. Lah kok mung meneng wae sampeyan wis kojah akeh lho. Pancen niki kula kengken meneng mergo bagiane sithik. Nek dalang niku omong sewengi mupet lak njur larang to Mas. Leres. Lah nek dagelan ngomong terus lak ketularan dalang. Nggih. Mula nek enten dagelan sing ngomongi akeh bagiane akeh. Leres. Nek enten dagelan omongane sithik bagiane sithik. Sing ngomong sapa lek omong akeh bagiane akeh iki. Lho nggih no. Kernete bengak-bengok bayarane kalah karo sopir ya. Oh ya iya Mas. Ya iki lho, nah ngene iki lho, karepku sithik nendang der ngono lho. Lah anane nun sewu kernet ki. Ora mesti lek wong iki kakek ngomong bayarane akeh apa bayarane sithik ki rung mesti. Tapi paling tidak nuwun pangapunten Gus. Wong iki jangan Pripun? memandang sebelah mata. Pripun? Profesi itu boleh
bermacam-macam. Nggih. Tapi secara nun sewu penghasilan itu juga berbeda-beda. Kok ngoten, Mas? Lho nun sewu kowe ngomongnya nun sewu lho. Nun sewu nggih Mas Cahyo nggih. Pripun? Ayo apa iki? Lho. Lah kowe ngenteni omonganmu kok ayo apa iki? Lah wong dipersani, Pak. Sama bapak ki piye-piye sampean ki selalu digandeng lho. Nggih. Mbok ya paling tidak ki ketularan pintere, ketularan wibawane ngono. Ngimano karo adikmu, ngimano karo aku. Lah nggih. Mergo saben-saben bapak Lah ngapa hari ngiman jenengane? Kok ngiman kritik? Wong bojoku ora tak iman-iman kok ngiman jenengan. Maksudnya ngene lho, awake dhewe lak satu panggung. Satu Lah, tim. Satu tim. Sing ngomong sapa satu tim? Ndek iki sampean yo budal dhewe ra aku. Lah kuwi lak keparenge sing nanggap ning Lah iya berarti kan saben-saben. bukan satu tim. Lah ning saben-saben dikersake karo Pak Hariwur kan mesti sampean katut. Jagalah nama seorang dalang. Nah, Ngono kuwi lho. kebersamaan tim atau kesuksesan panggung ini tanggung jawab kita bersama. Ngono kuwi aja Ora mesti kok kudu ngisini. peh ora dijak, peh kudu dijak njur sampean golek merdeka dhewe. Ning paling tidak ini satu wadah, senasib, serumpun dan sepenanggungan. Ngono lho. Suatu kebanggaan. Lah sampean yo bangga to. Ya bangga wong ditanggap kok. Wes Iki omonganmu ki mesti jengkelke kok. Ora perkara ditangkap, tapi secara misi visinya itu kamu itu sudah merangkum ngono lho. Hebate dagelan ngene iki lho. Napa? Hebat babakan napa? Nun sewu lho, Pak. pripun? Sing biasane lho. Nggih. Biasane piye? Biasane iki nun sewu. Kowe nun sewu. Terus Masyarakat tuh kalau menghadap Pak Bupati kan sulit. sulit. Bapak itu mesti dinas terus kok. Masyarakat menghadap Pak Bupati, menghadap Pak Wakil Bupati, menghadap Bapak Sekda. Pak Dewan ki sulit. Nggih. Tapi alhamdulillah pada malam hari ini beliaunya itu semuanya bisa menghadap ke kita. Lho. Bocah ki jane majnun apa piye jane? Di mana-mana ki pancen iki tontonan. Beliau pancen seorang pejabat namun mengapresiasi gelar seni seperti panjenengan ngono kuwi. Tapi kan menghadap ke sini. Leres. Lah nggih, ini satu keistimewaan bahwasanya beliau sebagai pejabat ini yang memprioritaskan kepentingan masyarakat dan beliaunya tidak tanggung-tanggung, ora gampang, ora gemen-gemen, biyen dipilih karo rakyat, beliaunya lenggah ning kono kuwi yo tetep menghadap masyarakat. Ini yang bisa dinamakan nun sewu dalam hidup itu saling menguntungkan, bersimbiosis mutualisme. Loh. Wong sing ora gengsi, wong sing ora isin, Saya apa mau? Simbio apa? Selali aku sing mau. Kowe iki secara listening skillmu ki ditata Simbiosis mutualisme, Oh, iya. saling menguntungkan. Masyarakat dulu memilih beliaunya sebagai pejabat dan beliaunya sebagai pejabat insya Allah kedepannya akan bisa menyejahterakan warga masyarakat. Mulanya beliaunya saya bisa menekankan bahwasanya bapak pejabat-pejabat sing lenggah menika orang duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Secara garis umum orang duwe jiwa kemlinti. Biyen dipilih saka rakyat, sekarang menghadap saka masyarakat. Sing dadi pertanyaan ini mesti tok. Napa Mas Nutuk? Dalang. Nggih. Atiku ora penak kita iki. Sik nek pejabat dipilih saka masyarakat menghadapnya kepada masyarakat. Bener. Ya ora? Iya. Ya apa ora? Karena dikembalikan semuanya. Mergo nun sewu. Nun sewu lho. Pak Cahyo. Sik atiku ora penak kita iki nggo. Ora penak ya pijet ngono. Ora aku sik. Terusno piye-piye? Nun sewu. Secara tidak langsung uang rek ditimbali ya kudu duwe jiwa lembah manah ora kemlinti. Menghormati, ngajeni, Sopan santun. Jenengan ki nun sewu. Saya bisa menekankan bahwasanya karakter dalang sing paling kemlinti sak Indonesia ki mek jenengan, Mas. Iya no. Wong pyayine halus kaya ngoten lho kok iso. Tapi kita lihat jenengan iki lho ditanggap sakmene wong sakmene mbane. Ditimbali Pak Bupati, Pak Ketua Dewan, Pak Wakil Bupati, Pak Dandim, Pak Kapolres, kok malah madhep debok ora madhep rono. Iki sing bodoh ki awakmu. Dimanapun tempatnya sesuai dengan aturan dan juga kaidah di dalam pedalangan, dalang kuwi tetep ngedep neng kelir. Ana tatanane dhewe-dhewe. Ana aturane dhewe-dhewe. Enek dalang sing madhep rono kuwi dalang wayang golek. Betul. Lho iki dalang sing gagrake gagrak saka. Ya setidaknya tuh menyempatkan waktu sedikit. Begitu kene plus. Ngene lho. Piye jajal praktekno. Ya. Terus nolak. Nah, Nggih. Mosok mboten saged ngoten niku. lah ngono kuwi nek genep sewengi terus piye jajal? Jajal. Lutang, plang, dek. Nah, lah. Ngono ta? Apik ra? Ya ora. Api ora. Sik. Tabuhi, sampak. Nah, kudu ngoten niku jenengan, Bos. Hoi. Oh.
Ya ora. Loh, kudu ngoten niku. Ini yang bisa dinamakan dalang sing bermasyarakat. Ning nuwun sewu pancen bermasyarakat. Ning donya ya iki sing jenenge dalang kucluk. Sing ngarani dudu aku lho, jenengan dhewe lho ya. Lah mergo sing ngon madheprana awakmu, apa nek dalang berperang terus ngono iki. Ngene kuwi. Lah nek ora bener nyapa mbok lakoni. Lah kok anggap dalar duwe tata krama kok ora. Karepmu dhewe. Aku kok ya manut ta nyapa iki mau. Asem, Mas. Kene iki lho. Lah kok api. Lah kok api to? Piye, Mas? Lah kok kene noleh karo melet lho. Malah kaya dolalane anakku. Wah, ngeten iki lho Mas, kula jane melu nata ati kados panjenengan. Bojone nyamluk aku. Pripun? Ora trimo jare. Lah wong sampean ki ya ora ngerti kok endi papan panggonane bocah enom ki ngurmati piyai sepuh, ngendi papan panggonane bocah enom ki. Tapi apik, Bos. Apik piye? Dalang model piye? Semoga Kabupaten Medium tetap jaya sepanjang masa. Koclok kuwi ngono. Ketoke kulino dolanan TikTok ya tok. Lah yen tak pikir-pikir ya tenan kok. Madepe rono ya kaya adol bagus kok ya. Tak jamin sama angger perang madhep rono angger perang madhep rono tak Genep jamin. sewengi Mas. Tengengen sesuk. Oh no. Wah. Ngeten Mas Cahyo. Pripun? Pancen boten saged dipun bedaken kula kalian Mas kula. Dados ngeten iki lho. Kula niku nek kalih panjenengan selalu memberi penggalih sing keca tok. Ter yo event ngeten iki lak visi misine kudu cetha. Iki dalam rangkane apa? Hajate apa? Temane piye kudu ngerti. Ini yang bisa dinamakan sinergitas di antara seniman dan para pendukungnya. pejabat. Nggih. Ora kok terus waduh jan ngene iki lho. Ngene iki nek umpama didelok karo bocah cilik-cilik, njur secara edukasinya kan enggak ada. Enggak ada, kosong lompong. Kowe iki jan. Ora apa-apa nek kowe yak-yakan ora apa-apa karo aku ning aja terus karo Mas Cahyo. Lah ya, kok kocluk kok dalang kon malik mburi ora kocluk meneh. Saleh dhewe gelem. Lho, gelem ora karena mendukung sampean ben ketok apik ngono lho. Lah jajah sampe nek ngomong ngono terus ora dimbangi nggih to Mas? Nggih. Ngono lho. Jadi paling ora ini kan HUT to. Iya. Harus apa yang kamu sampaikan secara detail dan valid nggih to Mas? Betul, leres. Ngono. Ya. Kira-kira sampean nyumbang apa HUT Kabupaten Madiun ngono. Nyumbang apa wong aku ora ndek apa-apa. Ah iki ta. Wong ki nuwun sewu, Gusti Allah ki wis nakdirke lho. Kowe ora duwe apa-apa, ora duwe bondo, ora sugih donya. Nek saran duning badanmu kuwi sampurna, kuwi sik bersyukur nggih to Mas? Betul. Lah iki lho Pak Bupati ki nglumpukke para warga, son diunekno panggung amba disewa, sik nekake dalang Ki Cahyo, sik digenepi dagelan saka Ponorogo. Lho sampean kok mblitarene iki lho, ora sangu apa-apa terus bengi iki sing mbok pikir apa? Sing tak pikir ki engko bayaran piro. Lah. Iki ngawur. meneh. Panitiane tanggung jawab rampung kabeh. Guyon. Aja ngrembug materi ngisi-ngisini. Guyon Mas Cahyo. Iki nyampluk panitia. Nek karo kantine tak tibane ngoten lho nyapa to sampean kok lesu yo nyapa to jane. Lah ngene ora patut babar pisan. Lho niki Nek ora iso ngaji kitab, ngaji yo Jawa. Iya kenyeh iya iso. Kowe ngomong ngene iki sok dipertanggungjawabkan. Ora guyon. Allah ki menehi mripat utuh. Ya utuh. Allah menehi irung utuh. Oh iya lara iki jare. Gusti Allah menehi mripat. Gusti Allah menehi irung. Gusti Allah menehi lambe. Lambemu ki ngomong sak kecape 20 juta. Terus iki fungsine apa? Iki mripat tanpa ces-cesan, tanpa batu ya mbok ki nyawang 40 tahun ora rusak. Mbok nggih ambekan ya ora macet. Mbok nggih ngrungokke ora budek. Iki fungsine apa? Ngomong. Lah kene iki lho Gusti Allah men iki fungsine apa? Irung enek fungsine, mripat enek fungsine, lambe enek fungsine. Lah iki fungsine apa sing iki? Lah. Malah elek. Kembali ke tema. Akademisinya itu ndak ada, Pak. Ayo, itu dibalekne kuwi kaya ngono. Melek cilik adekmu. Nggih. Ayo. Penting ah. Pak, pangapunten. Pasti maaf niki Mas kula nggih ngoten niki. Tapi kan organ tubuh to, Bos. Organ tubuh. Kalau mengarah ke situ itu paling tidak ya dirodok disisihke sithik. Nek tak sisine malah. Tak sampluk wayang luwe ora. Iki dalam rangka hari jadi utawa HUT. Nggih. Ke 457. Nggih. Dadi ngene iki paling tidak sing iso diarani umat. Nggih.
Dadi kowe iki sing mbok sinai aja makrifate tok to, syariate barang iki dipelajari ngono. Nggih, Mas Kritik, nggih. Gunane sirah nggo mikir. Ya percaya aku. Nah, lambe nggih pangucap, mripat nggih mirsani, irung nggo napas, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku, ati kangge ngrasake. Lah, iki nggo apa? Kono nek. Tak tunggu nyotelan lho kowe iki. Aku malah mek ngono tok sing ra tau mbok liwati lho. Diomongi apik kok iso. Jadi paling tidak Bapak itu karepe pripun? Ya karepe iki masyarakat maunya gimana? dalam rangka apa? Ini kan HUT yang ke-457. Nggih, Pak. Itu lho. Dadi aja guyon. Ora guyon, jenenge sing bayar iki guyon iki gendeng aja iki aja. Ya guyon ning kala mangsa kudu enek maknane. Nggih, Mas. Jadi ngene lho, Bos. Kowe lak ya tau to kerja sing nun sewu kerja sing rada kesane iki elit ngono lak ya iso to. Saged, Mas, saged. Dadi tembunge manca ki ora et labora. Ya, bekerja sambil berdoa. Nah, itu yang saya maksud. Iya. Ayo sekarang yang disampaikan apa? HUT. Nggih. Ayo. Apa? Loh. HUT itu hari ulang tahun. Ya, berarti mudah-mudahan dalam rangka ulang tahun hari ini hari menjadi anak yang berbakti bagi nusa dan bangsa dan kedepannya. Kowe ngawut kuwi. Hari iki tegese ora kok njur jenenge piyayi kuwi Pak Hari ngene ora, utawa Pak Hariwur ora. Ning hari iki dina, kowe muni ora hari sok ora ditanggap karo Pak Hariwur lho kowe. Oh. Kowe iki. Pun Pak Bupati, sok ganti mawon dagelane nggih. Wis tamu ya UT iki hari ulang tahun. Mudah-mudahan ulang tahunnya Pak Hari. Ayo, Mas Kritik sok golek pasangan liya aja ngejak iki. Nggih, sampun sini ora. Ulang tahunnya Pak Hari, mudah-mudahan Pak Hari akan menjadi pejabat yang hebat. Mudah-mudahan Pak Hari akan menjadi panjang umur. Iki ya salah. Lho salah ora corek. Sing ulang tahun iki Kabupaten Madiun, dudu Pak Hariwur. Lho, jaremu ngarepe hari ulang tahun. Lah ya hari iki karepe dina. Dina Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu ngono lho. Oh, berarti Pak Hari diulang tahunnya seminggu. Ora kok seminggu, maksudnya iki terangno to. Iki ulang tahunnya Kabupaten Madiun yang ke-457. Mencela-mencre mau jare ulang tahunnya Pak Hari. HUT wae napa singkatane? Hari ulang tahun. Lah iya berarti kan ulang tahunnya Pak Hari. Aku kok bingung dhewe, iso asam lambung aku malan. Awakmu ayo bantu. Kula dhewe ya wis ora ngatasi kok. Wong niki ketoke tuwa ning bodhone ram kok. Saiki kula teko, Pak Cahyo ulang tahun, sing ulang tahun sinten? Ya aku. Lah nggih, Jo Kritik ulang tahun, berarti sing ulang tahun sapa? Jo Kritik. Nah, Daryanto ulang tahun, sing ulang tahun sinten? Daryanto. Nah, HUT iki singkatane napa? Hari ulang tahun. Berarti sing ulang tahun sinten? Aku duduk. Kowe tak keprok ora iki. Sing ulang tahun Kabupaten Madiun. Oh, berarti Pak Hari iki diulang tahun karo kabupaten. Kowe engko nek angel-angel tak tutuk ning ning nong ning. Lah kok kono neh lagi, Pak? Mbah, aja bodoh-bodoh banget. Loh, Madiun ini sudah cerdas loh. Engko lek padha pintere galek sing lucu. Paling tidak itu secara IQ, EQ, SQ-nya itu bagaimana? Oke. Iki. Aja kok ketok mendho banget ngono lho. Pak Bupati. Lah Mbah Tarom wae lenggah, ayo. Pak Mbah Tarom, Pak mantan Bupati ya. Nggih. Nggih. Mandun Pak. Pak Kapolres, Pak Dade, makasih sembandun. Wah, Nggih. kok karo Pak Kapolres aja ya akrab banget. Anakku ning Kapolres Kabupaten Madiun kene. Masya Allah. Dadi polisi ya? Nyopet kecekel ndek. Ya tak omongi. Bleset iki jenenge. Kowe engko tak priksake lho kowe. Ya apa to jane iki? Lah wong dijak omong apik jalure pas kok ya mbleset. Watuk. Nek watuk loro diobati, mati yo dimpet. Terus kowe aku mati arepe karo sapa? Ya akeh kancaku akeh. Oke wong sing sombo apusi aku tok. Mun karo mondol men arepe. Izin, Pak. Wah, boten ngrusaki kancane. Mungkin niki malah kita itu saling Nah kuwi lho arep serius lho. Nah. Ulang tahunnya Kabupaten Madiun yang ke 457. 457. 45 jumlahe 9, 7 jumlah 45 jumlahe 9 karo 7 jumlahe 16 angkane 1 karo 6. 16 angkane 1 karo 6 kok mripatmu mlilik iki lho.
Pancen mataku ombo. Aku ki mataku ombo untuk umrongos dadi sih lho. Jumlahe piro? Jumlahnya 7. 7. Dan saya nggih Pak Ribut. Niki aja ngisin-ngisini lho Mas. wong Jawa aja sampe ninggalke Jawa. Apike ya ngono kuwi. Wong Jawa ya kudu gawe ramalan Jawa. Jawa bener. 7 menika nun sewu. Menawi sedaya saged peparing. 7 niku biasane para winasis ngaturaken 7 ki pitulungan. 7 ki pitutur. 7 ki pituwah. Nanging sedaya menika saged dipun oncaki kanthi ilmunipun inggih menika wong Jawa ingkang beda-beda. Sapa sing dioncaki? Bojoku. Maksudnya iki apa sing dioncaki? Tegese menika. Iki serius jenengan yo ngono. Ki aja gregene lho sampean. Aku nyamang iki kok. Kula niku wis ngomong serius aja dintai. Iya, maaf nggih. Pitutur. Nggih pitutur. Sing Pituas. Sing mbok omongke apa, Mas? Apa iki mau? Lho, kok Pitu. Pitu ki pitutur. Pitutur pejabat menika secara kita bisa menganalisa, kita bisa mentranslate itu adalah komunikasi. Pejabat wonten ing Kabupaten Madiun itu cara berkomunikasi terhadap masyarakat Madiun ini tidak secara otoriter, tidak secara radikal, tidak secara keras, tapi dari hati ke hati. Jadi ini bisa dinamakan pejabat sing ngerti apa dadi karepe masyarakat dan masyarakat insya Allah akan hormat kepada pejabat. Ini sinergi antara pejabat kalian masyarakat. Ini sing saged dipun wastani manunggaling kawula Gusti. Loh. Kawruh Lho kasampurnan. kene Bos. Iki apik. Manunggaling kawula Gusti iki ora awake dhewe marang Gusti Allah. Iki awake dhewe umat ngrasuk agama ya iso diarani awake dhewe manembah marang Gusti. Sing dari manunggaling kawula Gusti ya yoga karo dalang, ya masyarakat karo pejabat. Niki sing saged dipun wastani manunggaling kawula Gusti. Dadi ora kok mempentingkan eksternalnya tok ya. Tapi ya internal itu juga dipentingkan. Tidak mementingkan kepentingan pribadi. Jadi insya Allah Pak Bupati dan Bapak Wakil Bupati itu akan mementingkan kepentingan golongan. Nun sewu Mbak saya. Pitu kian mbok goleki nun sewu. Nggih. Hono coroko doto. To menika toto. Toto untuk mensejahterakan warga masyarakat Kabupaten Madiun. Ini bisa menjadi Kabupaten Madiun menjadi kabupaten yang menjadi kabupaten barometer seluruh kabupaten seluruh Indonesia. Nyatane pembangunannya pesat, pendopo sakmene gedine. Kantor kabupaten sakmono megahe. Insya Allah kedepannya kantor Katon itu akan ada di wilayah sini dan ini kedepannya akan mengangkat UMKM yang ada di Kabupaten Madiun. Alhamdulillah. Loh. Ini terlihat Pak, biyen kene iki sepi. Biyen kene iki ora nek sing jaka Pak, biyen kene iki angker. Wah. Rawan. Kok ngerti? Loh, niki berita Pak. Biyen kene jambret akeh. Jambret oke. Saiki wis ra ono. Sepi Pak. Sebabe Wis rame. Menjadi ikon Kabupaten Madiun. Nggih mboten Mas. Pen. Kenapa to? Kayak adikmu lho. kowe iki Iki mesti nyemak nyamuk. Lah kowe iki ya karek sak lit ngono kae ya ndak mbok liwati. Liyane Pengennya anyar terus deh ora. Kene mboten? Sampeyan sing babat pirsa apa? Loh. Biyen kene. Sinten? Loh, Bapak Mbah Tarom. Loh, Mbah Tarom niku juga pahlawan, Pak. Lah iya. Jadi Kabupaten Madiun ini tidak lepas dari mantan bupati-bupati yang dahulu. Tongkat estafetnya Itu ada. Tapi nun sewu lho, lelek niki pendopo niki. Nggih. Kalih omah kula kadoan, Pak. Sing kaduan kowe iki. ora sombong to, Mas. Sing kaduan iki omahmu apa iki? Loh, ya niki no, omahku sak ndure niki no. Loh, masyaallah. Niki wae kula delok nggih, kula hitung nggih. Sokone mek tak delok mek 30 paling sokone niki. Lah omahmu 42. Wah, luwih gedhe no. Omahmu 42 ki terus ukurane omah pinten? 4 kali 8. Lho kok ora imbang blas to, Mas? Ngarepke sokone loro, Terus? mburi iringan kae. Heeh. 40. Lho kudune lak yo presisi kabeh to. Oh, iki iringan 40. Lah nyapa kok luwih akeh? Omahku meh ambruk songkok pring ini. Wong pringe mbok omongne iki. Aku jane wis bangga lho, sampean ngarep ngomong apik wis bangga. Nggih, teman. Nggih. Iya, Pak. Nggih. Nggih, Bro. Ayo, Bersahaja. bersahaja. Saged dipun wadah. Nyanting kali. Pak Hari dan Ya. Pak Babuk Ya. ngagem Ageman. batik. Iya. Itu Karena apa? khas. Batik kuwi insya Allah beliaunya anggonipun ngasta menjadi pejabat Kabupaten Madiun. Nggih. Insya Allah ora gelem nampa bathi senajan to sedidik.
bersih akan korupsi, karena kepentingan apa yang menjadi kebutuhan masyarakat, insya Allah akan terrealisasi. Amin. Batik ini lho. Apa yang dipakai itu salah satu filosofi, Pak. Wah, ya ampun. Apa-apa mbok gawe ya kuwi. Lho iya lho, wong ade iki mantan copet. Wah, Lah Bapak kenapa kok pakai songkok? Mergo lek nggawe helm dikira pemadam kebakaran. saya tak keprok itu rungokne tenanan ora, ayo. Itu identitas ngono lho. Identitas bahwasanya beliau itu sebagai pejabat religi itu yang selalu ditanamkan. Ya budaya, ya agama, ya negara. Wah. Mula pejabatnya sederhana, masyarakatnya juga ikut sederhana. Loh, ini perlu dicontoh. Sederhana apa? Loh, ibu-ibu sederhana kaya ngeten iki cobi penyan pirsani. Loh, sederhana semua, Madiun ki gak rena-rena, Mas. Sing sederhana iki malah wong lanang-lanang lho. Ibu-ibu lho sederhana. Ibu-ibu delok jilbab lho mesti apik-apik kaya ngono kuwi. Sing lanang-lanang delok mek kaosan nggih songkok buluk lho ngene iki lho. Sederhana iki malah wong lanang. Wong wedok-wedok iki lho, Don. Paitane akeh. Delok wayang ngene iki jilbab lek apik moh, sik wedakan, sik celaan, sik bengesan. Sik klambi berukut, ragate pira. Wong lanang iki delok mek kaosan, jaketan, celana, lingguh yo nglesok ngene iki, sederhanane wong lanang ngono kuwi, nun sewu. Wong wedok iki nun sewu lho, arisan yo seragam, senam yo seragam, rasan-rasan yo seragam. Ragate lho pira wong wedok. Yo akeh. Wong lanang iki lho ngalor ngidul iki lho. Nun sewu, songkok yo tahlilan yo kuwi, yasinan yo kuwi, undangan yo kuwi ngantek buluk lho songkoke. Ning lak wong wedok kuwi lak mesake to, Mas. Mesake nggih. Ngene-ngene iki sampean pirsani to. Ngapa? Lha iki lho. Ini lihatlah generasi-generasi. Nek krono tanggung jawab seorang ibu nggih to, Mas. Sik, samane lak ora ngerti to. Napa? Kyai Putri, iki apa neh sinden ya? Nah. Iki mau tersinggung. Napa? Sing kudune nyambut gawe ini lanang apa wedok? Lho wong lanang lho. Iki Lah, Kyai iki wong Putri do wedok-wedok, nyambut gawe. Kaya ngene iki rekoso. Iso tersinggung, iso lara ati kaya ngono kuwi. Lho. Abot wong wedok rekoso lho wong wedok kuwi. Nun sewu lho, Bos. Apa? Sing lara ati malah wong lanang. Kok iso? Dhuwit iki mek ngalor ngidul diwene wong wedok, dandan ayu mek dienggo tontonan tok ngene iki. Lek ning omah nun sewu, nggih daster jebol-jebol. Ayo, nggih napa mboten? Ayo, rasane mboten? bojoku yo ngono. Kesi lho. Ketok ngene iki nyambut nggih dandan ayu. Lek iki pas live TikTok ngono kaya delok. Nggih daster krowak-krowak. Nelongso lho jenengan niku. Nggih napa mboten? Iya. Wong wedok kuwi dandan ayu ndudohke yen diparingi yatra bojone. Lah iya, wong lanang lek golek dhuwit ki nun sewu lho. Panas karo panas. Udan karo udan pangan nyambut gawe mek dienggo wong wedok. Wong wedok mek jero omah tok. Kena panase moh. Lho, sok kalau direng. Wong lanang don, lho glingsek-glingsek iki. Mesake lho wong lanang iki ngawur iki. Ngesakne wong wedok deloken sepuh kaya ngono kadang sing enek sing daud barang, enek sing tandur barang. Sing daki wong lanang. Lho, kowe ora ngerti enek pantun. apa? Duh, golek bling disambi boling. Apa kuwi? Sing wedok glowing, sing lanang gulung koming. Sik, sampean kudu menghargai persamaan gender lho. Napa, Pak? Sewu. Kyai Putri, nggih to. Niki lak mending nglakoni yen wis palakrama terus mbobot utawa ngandung. Leres, Mas. Kuwi rekoso sangang sasi 10 dina. Wong meteng iki mek turu limah-limah ning kasur tok. Sing nukokne susu sinten? Sing lanang. Sing nukokne vitamin sinten? Sing lanang. Sing ngeteni ning dokter sapa? Sing lanang. Sing USG sapa? Sing lanang. Lah yo, ki lho mikir dhuwit sak lembane, Pak. Ning sampean lak urung gagas. Ketika seorang wanita melahirkan Ngeden. perang apa jenenge? Perang cakil. Sabil goblok. Perang sabil cakil ora. Iki lho aku bandelok perangan ki mau to. Kuwi lek ora apa-apa sambung tuwe iso gondol nyawa. Wong wedok saiki moh lara, Pak. Njaluke instan operasi ki lho. Operasi joget ki lho. Sesar. Lah yo sesar iki tukang joget ki lho. Dadi ngene mboten? 14 juta, sok kala 17 juta. Sing golek ragat sapa? Wong lanang, Pak. Wong lanang iki rekoso. Ya Sebagai perwakilan wong lanang ora trimo kula lho. Dandan ayu-ayu lek delok wayang tok, lek nek tontonan dandan ayu, lek ning omah kene iki moh diwedaki, wedaki ngene buluk mah. Nggih. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Sik, aja ngono kuwi. Sampean kudu demokrasi. Piye Kakung kok takoni ya ngono kuwi. Oh iya lho. Halo ibu-ibu. Halo ibu-ibu. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup. Lho kuwi. Hidupe apa wong itu? Loh, wong wedok nuwun sewu. Apa? Wong wedok ki tangi turu isah-isah, Engko awan sithik
wis olah-olah. Olah-olah lek dhuwit sing golekne wong lanang sing dimasak apa? Diklik. Hidup wong lanang. Loh, setelika umbah-umbah ngurusi anak. Hidup wong wedok. Setelika sing nukokne setelika sapa? wong lanang. Sing nukokne setelika sinten? Wong lanang, Pak. Nyambut gawe dadi kuli bayaran 150, nukokne setelika 175, mek trimo diurangi utang ning Mekar. Hidup wong lanang. Hidup wong wedok. Hidup wong lanang. Wong hidup wong wedok. Tetep hidup wong wedok. Mergo wong wedok nun sewu. Napa? Ning dindingan karena wanita adalah tiang negara. Wong lanang ki yo tiyang jalur. Napa? Weh, Edan. Ayo. Hidup wong wedok. Hidup. Isu ombah-ombah awan sithik ngeterke anak sekolah, engko mulih awake saya sing lanang sik grayah-grayah, Engko nek ra gelem hua-hua terus kon pasrah lemah-lemah. Sapa sing ra lara atine wong wedok? Lah wong lanang ki ngopeni wong wedok, bayar kaya wedok. Lah ra gelem wong lanang tuku, gelem ya kowe? Wong saiki yo 150 yo jos. sik. Hidup wong lanang. Loh, Pak Wakil kok melu ngene nyamel Pak Wakil. Sesuk yo ngrasakne Pak Wakil. Sik, iki rene sik. Mundur rene tak takoni. Ngene. Iki rada beda nih kok. Kowe mbelani wong Wong wedok, wong lanang. cangkemmu lho. Wong lanang. Sorry Pak Bupati, Pak Wakil, sorry. Wong lanang. Wong lanang. Belani. Wong lanang. Kamu tidak sadar ketika kamu membela kaum pria itu adalah menghina derajat wanita. Tidak menghina. Menghina. Tidak. Cetha lamun toko yo ngono. Mergo kowe membanding-bandingkan padahal Indonesia sudah ada persamaan Gender. gender. Sing lenggah ora mung Bapak Bupati. Ibu Bupati ya lenggah neng kene. Neng wingkinge Pak Bupati ke Ada Ibu Bupati. Yen ngono kowe ngece karo Bu Bupati. Nah. Merendahkan kalian Ibu Bupati. Kula dukung pendereke Ibu Bupati Putih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Besok kowe, ayo kowe ngomong. Yang jadi Ibu Bupati. Bapak dilek kuwi. yang jadi pertanyaan saya. Pak Wabub mau nyapa kok melu ngene? Layakno begitu Pak Wabub ngene Bu Bupati langsung Masalahnya termakan dengan bahasanya ini sendiri. Kok sampai ngomong hidup wong lanang, hidup wong lanang. Secara garis besar itu terbalik. terbalik piye? Loh, sampean bilang pripun? Hidup wong lanang. Karena wong lanang iki golek pangupaya jiwa dienggo nguripi keluarga. Salah. Kok iso? Sing penting Yang menghidupkan. Lah iya, Lah ya apa? sing baku ki wong wedok. Kok iso? Wong wedok itu yang bisa menghidupkan seorang pria. Piye? Piye? Loh, malah aku ngomong hidup Yo, wong wedok. jelaskan kata-katamu. Kata-katamu terakhir mau piye? Loh, sampai lah ngomong Yo, hidup wong lanang. wong lanang. Saya sama Mas Jayo hidup wong wedok. Karena di mana-mana ning dindingan sing menghidupkan wong lanang ki ya wong wedok. Wedok. Mudar we. Salah kata-katamu. Loh, ini jelas real kok. Salah. Kok salah? Wong lanang ki ndak perlu dihidupkan. Loh, Titenan kok jam 5 esuk hidup dhewe. satu kali. Hidup wong lanang. Wes, Pak Bupati. wes. Hidup. Hidup wong lanang. Pak Bupati, Pak Wakil wis gak wani ngene. Lah kok hidup lah kok. Lah Pak Wakil bar kuwi dijiwit karo Bu Wakil kok mburi kok. Ayo tutukno. Rumah samu. Maaf Ibu nggih, maaf. Ibu, Ini ngeten lho Pak. jajane anu Pak, kula nu jauh. Apa? Kowe Sampai yo seorang wakil lho. aku jane mek golek bola asine sing tertindas asine aku. Kok tertindas. Maksudnya piye piye? Aku muni sampean piye hidup wong lanang ke piye coba? Jajal. Sing telongsoke mlah budhe kene deloken. Guyu ra guyu nangis Ayo. nangis. Lah karo kowe muni ngene kene iki ngomong apa ta kakak? Guyu ra Karo guyu batin. nangis nangis. Sing tak hidup niki sapa? Rumang samu. Wong ki yo aja semena-mena ngono lho. Mergo si napa si kluthuk iki ra kelingan, tidak sadar bahwa Oke. dia dilahirkan oleh rahim seorang Nah, ibu. itu loh, Mas. Oh, lali Jenengan deh. berarti tidak eling. Karena ibu itu mengandung karena apa? Benih dari mana? Ya bapak. Lah nggih. Apa ya mungkin terus langsung mak melentung ini. Lah tegese kan bapak karo ibu kerjasama toh? Itu kerjasama tim. Nah, Mulane saka kuwi yo apa? kelewes mulih ngono kuwi.
Wis, Pasti iki foto. sik tak salani dhisik. Bulan, Pak. Itu loh, Mas. Pon, yang penting ngeten lho, Bos. Kula Alim Mas itu mengajak bahwasanya Iya. jadilah masyarakat yang sehat, Betul. jadilah masyarakat yang cerdas, Nah. jadilah masyarakat yang hebat. Nggih, Pak. Apapun permasalahan atau polemik apapun itu bisa diselesaikan dengan musyawarah. Betul. Musyawarah Karena mencapai musyawarah untuk mencapai musafir menika Mufakat. mufakat. fakat betul. Kita harus yakin, Mas. Pepatah sudah ada bahasa yang bijak. Nggih. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Betul. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Betul. Manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Ah, Tembunge sakniki yen ngaji fafiru ilallah. Semua dikembalikan kepada Allah. Ngoten lho. Kejujuran dan atau tidak kejujuran itu yang tahu hanya Allah. Omongan kayak tah ngaji. Loh. Lah kowe rumangsamu lah aku ki yo. Aku iki. Aku mbiyen yo nderekke ngaos abahe kirun barang kuwi. Lelek ngaos e mbok pamer. Aku iki mondok. Mondok ning ndi jajal? Pondok Ramadan dingenane Cangkeme. Kowe muduna ae rasah karo aku. Lho, ora masalah aku ya wis genep ya lho nyapa. Aja sing rukun. Kene. Iki lenten dawuh saking Sinten, Pak Lurah Ngale. Nggih. Pak Cahyukun tadi atas nama pengurus DPC Yap. Papdesi Persatuan Aparatur Pemerintah Desa Nggih. Kabupaten Madiun Derek Mangayu Bagyo Siap. HUT yang artinya Pak Hari ulang tahun. ke 457 tansah bersatu untuk Kabupaten Madiun bersahaja. Amin. Kantor Bapak Bupati beserta Ibu, Bapak Wakil Bupati beserta Ibu, Kepala OPD, para camat, nyuwun gending Madiun maju bangun kalian bajing loncat. Nggih. Nah, menika. Yen pangapunten Pak, menika bajing loncat dereng saged dipun pinangkani. Lah, Sebab terus? Mergo saiki wis liwate kabel-kabel saniki menang. Wis kata mencot. Kowe iki wis dadi senimane pirang puluh tahun to. Iki lagu. Wis tembunge bajing loncat ki nek nggon papanan ngene iki lak mesti gending utawa tembang ora mudeng lho. Nggih, saking Pak Lili Indarto, Kepala Desa Ngale, Oh, alah, Ketua nggih, Mbak Lurah. niku wau Papdesi. Nggih, sembah nuwun. Siap. Niki ciri khas Pyai Madiun riyin. Derek. Loh, Madiun maju mbangun. Siap, Nah, nggih, siap. diaturake sesarengan dhisik. Sinten Nggih. bos sing nganggo? Oh, kur. Sareng. Kur. Sareng. Kur. Sareng, Nah, sareng, nggih, nggih. kur riyin, nggih. Anu nun pangapunten Bude Kur nggih Bude nggih. Omong ono Bude aja kita dandan kita wayu dhewe. Iki lho. Mulane sinden-sinden iki kalah karo Bude. Nyapa Mas? Kok Iki, kalah lho, kepiye? Ini yang bisa dinamakan sinden sesepuh, sinden sing alami. Sebabe Lho sakmene mbane. Nggih. Nggih cunduk mentul. Modern. Modern, tapi beliaunya tetap mempertahankan tradisional. Apa Mas? Kembang melati. Oh. Iki Karena biyen- kenapa pakai kembang melati di Mergo- sisipnya konde? Mergo sok mbelek nggih kembang api iki ini bosok kabeh. Iki kembang melati iki ya tradisional. Ya asli ya arep jebres. Nun sewu Ora, ora. Bude Warti apa nggih Bude. Madiun Madiun. maju bangun. Nah, ngeten sing Anu Madiun Ngawi Budi saged nggih Madiun Ngawi. Hei, tuk tak keprok kowe ora dolanan Pyai sepuh ora. kowe iki ra Oh iki mek ya. tangkel sing dolanan situ lho mek tangkel kan nggih boleh to. Ya wis diomongi Madiun maju nyapun Madiun Ngawi barang Mbok ngono. menawa semono. Budi iki biyen penyanyi dangdut iki ya. Kowe kowe bleset ae. Ngene lho, sing pertama mangke nyuwun Bude Warti, Nggih. Solis piyambak, lajeng kedua Gur. Siap nggih Bude? Saged Mas, nggih. Mang diasta mikir riyen. Nggih, siap. Bude menghadap mriki, Mang Suli nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Musuhku tibake iki. Kalau iki Mas Cahyo pun bilang budek Anu. pensokur ora. Pirsa kur saged pirsa nggih Budi nggih. Pirsa. Nah, kur menika bungane 1% Budi. Kuwi lek melaneng Bang. Wih, iki koclok kuwi. Kor ki nembang bareng kae lho. Aku iki marai kelingan bojoku yo nyambut gawe ning BRI lho, Bos. Aku iki Oh, berarti wah maaf Mas Cahyo. saya itu walaupun Berarti- pelawak tapi istri kula menane ngomong kur ki kelingan utang piutang. Oh, Bojo kula iya, nyambut gawe teng BRI, Bos. Masya Allah, diangkat pegawai ya? Iya ning kono. Bagian Taylor. Bagian asok benulan sekmu tadi. Wong edan. Layakno kaya kwitansi Bu. Monggo Madiun maju bangun. Ya. Ya. Damel bawa, Pak. Mboten langsung nggih. Dados. Monggo Budi. Bude Warti. Yo. Masyarakat
Sarang niku Mas Klidik identitase piyai Kabupaten Madiun. Dados sedaya menika kedah wonten identitasipun Mas Ayo. Nggih, leres. Karena jati diri itu dikembalikan kepada identitas kita masing-masing. Mulane mung saged ndedonga mugi-mugi Budhe Warti nggih. Nggih. Sehat nggih Budhe. Alhamdulillah sehat. Ngono kuwi nek minangka kaya langgeng mugi-mugi sehat. Kaya sing gawe idep mang bareng ya. Ngono ya dikomentari lho ora. wong wedok ki arep sepuh kaya ngapa kuwi nek dalam berhias ini ya tetep diutamakan. Arep ngendika lho, napa Budhe? Dalam Budhe. Mboten damel idep senene kalau Manuhara. Oh ketoke endose Manuhara ketoke. Nggih. Nggih Budhe. Ki pacaki Manuhara napa? Niki Budhe. Mboten niki macak kiambak. Tapi ya cantik lho Budhe. Saestu, tapi mike kurang klet niku mikal hidepe. Budhe. Pripun? Cantik. Jenenge cantik Budhe. Terus Lah mencep. kuwi mbiyen nom-nomane dalang di sing ora kedanan. Gawe kaos tangan barang. Kos tangan ndi to Mas? Ora ngawur. Tangan pancen wis kisut to tiba ya. Rene tak koprok. Kuwi ya kan- seniman sepuh iku kudune sing nom ngajeni ora. Wis tak omongi to. Enggak. Rambut putih bakale mulih. Untu ompong bakale mlebu ngerong, pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciut. Lah nek arepe kulit ki mbok peksa kenceng wong kuwi termakan dengan usia lho. Ya setidaknya itu nun sewu lho. Sekarang itu sudah zaman modern. Nggih. Contohnya bojoku. Pripun? Bojoku mbiyen ki rabi kali kula umur 17 tahun Mas saya. Masya Allah, ya awet ya. Ya wet, begitu menginjak 30 tahun kene iki nun sewu wajahe semegi kisut ya. Ayo wis mengkeret Mengkeret. kabeh ya. Kendor. Akhirnya kula operasi teng kene Surabaya teng Karangmenjangan. Nggih, nggih. Tarik kulit ning lho, Pak. Dadi Oh, botok. nggih, dadi ngriki di blekrek terus tarik set ngoten operasi lho lho. kuwi. Kuwi pancen anu Mas, Ini itu kok memang operasi? penanganannya medis dari Ya, Chinese. kecantikan. Nggih. Kene ditarik kita siset neh. Masya Allah ya. Begitu 5 tahun lagi kisut neh, Terus mbok operasike meneh. beset neh, tarik meleh ngeten iki. Bojone jok kluthuk Iya kok. no, aku nyamput to. Public figure bener. Duit tak ngraketi bojoku kok. Ayu Meneng-meneng ya menghargai wanita lho. Bos. Ben ketok ayu, 5 tahun lagi akhirnya kisut meleh to. Iki di blekrek meleh, Tarik tarik meleh. meleh siset neh. Dek wingi niku genep operasi ping 7. Nggih. Lah kok udele pindah ring bathuk. Tuari iki. Geret terus. Oh ya kulitnya munggah Mas. Ya mek udel tok, liyane ra ketut. Ya kowe sok aja ngati lho ya. Ora nganu, aku lek nganti tak. Kowe kok nek ngati mbok tarik, kulitmu mbok tarik. tarik. Lah aku manuke pindah kene sih lho. Wong edan ora. Celaka kowe. Tapi nun sewu lho, Bos. Ini realita. Tadi kanggo pitutur karo sing sinden ayu-ayu Nggih, iki. nggih. Kamu jangan Cantik boleh. kamu jangan bahagia sekarang cantik. Iya, iya. Tapi lihatlah, 30 tahun yang akan datang, 40 tahun yang akan datang. Terkikis dengan usia. Contohnya ibu iki. Nggih. Lho, ki nun sewu lho. Ayu Iki lho. kok kaya ngopo? Wis to, saiki mulane dadi wong ayu aja kemlinti kowe. Bersyukur Aja pokoknya. kemayu. Lho aja kemayu. Ki nun sewu ya. Usia itu boleh. Tapi besok kalau kamu sudah tua, apa yang menjadi organ tubuh kamu itu akan termakan usia. Kabeh melorot. Umur ki ora tambah ning suda. Budhe iki nun sewu nggih, budhe nggih. Beh, Biyen nom-nomane ayu kaya apa. ngono neh. Alis-alisan yo kenceng ngene. Iya, nanggal sepisan. Nanggal sepisan. Nggih. Ning sok ben nek wis sepuh, Alise piye? Wis ora nanggal Bu. sepisan, Mas. nanggale 28.
Ya ora. Nggih, nggih. Mane aja kemayu kowe. Nggih. Pipimu sik Duren sajuring. sok ben nek wis umurmu 70 tahun melorot. Bangkamu namon kemit saiki jos. Sok ben sekmu welut, sok ben wis tuwek naga. Karena sepuh, Sedine. Mas, sepuh. Iya. Ya ora. Anu pundake nerajung, Mas. Neraju emas, sok ben wis gak emas neh, wis seng pisan. Bleh. Astane nggandewa pinentang. Gandewa pinentang iki saiki sok ben nun sewu wis kepleh. Payudara. Iki sik enom sik nyengkir gading. Masya Allah, ya. Sok ben wis kaya kresek Indomaret lah. Pak. Wis Untune lak miji timun. miji timun saiki, saiki. Sok ben wis miji tewel. Dadi kene blendi tok iki. Medine kowe ora trima, Bir jumeneng. Duduk. Bir kita ayu. Neneng. Harkat martabat wanita aja nganti tergeser karo wong lanang, Nduk. Pilih. Aku nek ngarani Mas Lori yo ngengkel kok. Ben sasane. Dok. Salah satu sarjana seni, mestinya ada pembelaan untuk kaumnya. Harkat martabat kaum wanita harus kamu perjuangkan. Sampai ini aja ngenyek karo wong wedok, Mas. Sekarang itu banyak wanita tuh yang berpendidikan tinggi. Orang meng wong lanang tok. Contohnya kayak enek pahlawan Raden Ajeng Kartini. Loh, emansipasi wanita sampai ini aja sia-sia karo wong wedok. Kok galak men to urung-urunge. Ya kudu, wong wedok iku kudu galak. Lah lek ngempet wis suwi ki mau mergo kowe omong mau. Heeh, gara-gara kat mau hidup wanita akad mau semangat dhewe nyekel wig. Hidup wanita Bapak Ibu. Tuh, sik tok. Hidup wanita kok bapak ibu Yo, gundulmu. ibu tok deh Lah lah. mencele kowe. Golek Hidup loro. wanita. Kowe iki tak jago lho, Nduk. Kok malah bleset iki kepiye? Hidup wanita. Nah, ngono. Hidup wong wedok. Aku ki mbok kira apa, Mas? Aku Dandan ngene iki mung krana kanggo nyukupi keluarga, tanggung jawab ning keluarga. Rumangsamu kok ming sawang. Aku ki ya kerja, Mas. Aku ki ya golek duit ora wong lanang tok, heeh. Aku ki ya Dudul lho kok. endah. Oh, sik to, akeh wong e. Terus Bir, ayo terus Bir. Samane aja mencela-mencela ngono kuwi. Ngono ki menghina wanita. Wong wedok e. Saiki wong wedok iki wis pinter-pinter. Saiki wong wedok iki jagake. berpendidikan tinggi, bisa bekerja. Saiki tuan ada presiden wanita. Samane aja jagake. ngenyek. Lek jiwit ya aja kono tok, Nduk ya apa to. Sampean iki kok sia-sia karo wong wedok. Sampean iki aja kaya ngono. Seharusnya tuh wanita dihormati, dideni ngono kuwi dihargai. Oh, iki nyapa, kowe iki nyapa wani karo aku. Ya iki apa? Kok sekae kok aku lho. Wani. Balas rene kok balas kancane. Enggak no, aku enggak berani no. Enggak boleh. Ora wani. Ngene Nyapa lho, kok Nduk. ra wani iki nyapa? Ini kok ya cilik men awak Nduk ya. Kudune kowe mau piye, Nduk? Kudune wong wedok iki dihargai, dihormati. Karena sekarang itu derajat kita itu sama. Saiki dilindungi badan hukum barang saiki wong wedok iso berpendidikan tinggi. Sing mbok bisi aku apa iki? Ora Nduk, enggak. Aku tidak menjelekkan, tidak piye ya, membeda-bedakan lah. Heeh. Ya termasuk jenengan ki termasuk apa ya? Saya muliakan lah sebagai seorang wanita itu persamaan Lah kok gender. mang budhe mang mbok ece mang piye? Aku ora ngece, Nduk. Kowe ya kaya karo ibumu lho. Aku ora ngece. Gak sopan Saya nih sampean. saya cuma membandingkan. Sampean biyen ki Sampean nalika ben- ibu ndarbeni ngono. Aduh. Ngerti ini. Ini lho. Nah, Sampean Sik, saiki malah kecekel Bir. pripun, Pak? Dhek bae karo wong wedok wedi. Mau omong renorno kowe lho ora ngadeg. Nggih, Bareng derek. sampean ngadeg terus nuding-nuding wedi. Kowe aja wedi, membelani kaumnya sing kendel. Bir kita, ngono. Bir kita. Bir bintang. Bir kita. Bir kita. ya kaya jaman biyen kae lho, tak warai. Kembang kelpu. Ora kuwi. Kowe lawas banget. Nggih. Rumangsamu ngono. Anu kula setunggal Dik. Lho, Kosek to. Wong mikir kerja sik ndak tak mikir konsumsi barang iki lho kok iso. Kagak Nduk so. Sampeyan Tresnanono kaya ndene sampean tresnani garwamu. Lek sampean tetep tak tresnani cah Nah, wis to. ngono. Aku ora bedak-bedak. Ya wis mek aku iki mek ngelingne kaya budhe iki sehat. Dadi nun sewu iki iso dinggo patuladan. Lah, aja kaya ngono ya, Mas ya. Iya, iya, Stok. Aku Kudune lek- sampean iki menghargai Nah, wanita. wong wedok ki lusen. Dek Heeh. ya tak lus. Jan ya ndek iki bojoku tak lus gak kok turu. Kaya kucing nganggur ae siswi.
Nggih nyelani sekedap Nggih, menika. kadung nek ngetokke swara lak kepenak to, Nggih. Pak. Iki kepenak iki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Pak Cahyo Kuntadi. Kula nyuwun gending sambung wanci dalu sesideman. Saya Nggih. nggih. Gending menika kula aturaken dumateng Bapak Haji Hariwuryanto, Bupati Madiun saking kula Bapake Nopek. Wah nggih, Mbah Kakung nggih. Mbah Kakung. Nggih. Sembah nuwun iki ya kanca Bapak Nopek ya iki kanca komedian tapi beliaunya di komika di stand up komedi. Nggih. Nopek iki dulure akeh. Nggih. Ya Nopek, Sapek, Cepek, Gopek ya. Kuwi jeneng kuwi Bir. Dadi iki engko sesideman. Oke. Nggih. Sampean bawane iso? Saged. Oh, kene gandeng iso 100. Ya, terima kasih Nggih. Pak Cahyo. Mas Klitik nggih saged bawa Saged, Mas. sesideman? Nggih. Ah, 100. Yes, nggih. Pak Devi. Mas Kluthuk bawa sesideman saged? Sakit Mas. Cobi monggo bawa riyen. Nggih. Sesideman. Sideman nggih. nggih. Ono wong iki nyambut gawe. Nggih. Kowe mau sakit muni sakit tok 100 kowe iki. Piye to? Sakit tok. Sik ben cetok kene. Saya dibalani. Bocah sing demokrasi kabeh iki cetok. nah, ngono. Jadi ketika dia itu mempunyai prestasi, pantas harus- untuk mendapatkan rezeki. Betul, Biar kita diapresiasi. Dalam Pak. tembangi lak sesideman. Sesideman. Bawane saged sesideman. Saged. 100.000 kene. 100.000. Nggih. Mas Klitik, Dawuh. jenengan piyayi nyeni. Nggih. Bawa sesideman saged? Nggih mengke sareng-sareng saged. Siap, monggo 100.000. Mas Kluthuk, Dalam bawa sesideman saged? sakit Mas. Monggo bawa riyen, monggo. Oh, malah kayak telah beda karo kancane. Bismillahirrahmanirrahim. 1 sendi. 1 sendi iki. Lah ra iso yo kan kae. Iso ya, Pak. Ngene. Ini Nduk, kayak gini. Ya Mas, gini. Nggih. Aku karo adimu iki ngalah. Ngalah wis. Lumpukno, Pak. Ora lumpukno. trimo 100 ning 200. Nggih, Mas. Nggih. Kono sesideman. Nggih. Bisa lo ya, Dar. Ya, Heeh. bisa lo ya. Nek nganti kliru hukume piye, Mas? Yo ditarikno. Wong utang kuwi nyaur. Nyaur. Ah, wajibe nek umpama wong kuwi nek wis saguh nyaguhi tanggung jawabe yen nganti ora iso berarti kudu Dibalekke. Oke. Wiwitane. Sik Saya, Mas, anu saya. kurang gandem suarane, kurang gede. Kurang gede, Mas. Yo sing ngantep. Tapi Wiwitane. Ngono kuwi. Ya, 1 sisa berarti ya. Aku nyontoni kowe kuwi lho. Wah, aku wong lomo ya. Lomo wong budale kok kono e. Kowe iki hitungan perbankan kok jan Wiwitane. toke wae. Suarane wis ngono kuwi. Wis ngono kuwi. Datar biasa. Untuk 200. Handerek sang peking. Peke salah. Nih. Salah, Mas, salah. Salah. Balik Peke, boleh salah. Peke iki kaya empret ae kok iso. Sing bener apa, Bir? Pekek, Pak. Peke nyok Iya. satu. Yes. Sing yo baru datar iki. Ngono kuwi. Ya, Nggih. 100. Kene duwite sing bener napa? Tuk, peke ngapa peke? Tuk. Peke melu-melu Brigita. Ya, ngerti ya. Ora iso. Lah wis banter no. Sampai kuwi budek. Trah yo kuping musisian no. Ayo. Ya, lek mlumpuk yo loro karo ngene. Malah koyo setrika. Ngono ditarik pisan. Nah Ayo. iya. Bawa. Lho terus ke Ora iso, Dek. Lelo. Ayo. Priya bagus. Kamu rono, Nduk. Ben rada apik. Sing banter dar kuping kuwi budek kuwi. Kuwi ra iso omong banter ta suarane pol ya sakmono. Kok iso. Hangola. Ngolah apa? Masak apa piye ngolah ora? Hangola. Budaya. Wis tontonan Bir. Rusak musuh iki kok ora. Seniman ki disinaoni tenanan. Kowe iki nek kepengin iso bawa, tuku gamelan. Ngono lho. Ora kok gender, ora kok demung, ora kok saron. Sing penting duwe gamelan rakitang wesi. Aku njakane dana hibah ra mudun-mudun. Tuku gamelan. Wis. Nah, ngono lho. Bonang tok sitok to.
Karepmu bakal kuwi. Ora. Mbok apa? Bakal es tung-tung ngono ta. Kowe iki liyane akeh kok dadah. Ayo Bir. Ayo. Seneng kamu ngentahi. Isin. Isin kok makan. Lah ya nyapa. Sowan menyang Mas sayang. kota gede. Tik tik. Aku demi Allah aku. Nggih, nggih. Iki masmu kan tau nusul aku ning Tulungagung. Leres. Karo kowe ning tekamu telat. Dhisik iki. Piye nganti saiki karo adikmu Klitik lak kompak. Kula jane pun pripun nggih nika mesti ditokne le ngompane mesti banyulan lawas-lawas terus. Kula jane pun naras-arasen. Apa menten tiyang sanes nggih kula pados setelan sanes. Iki lho omong kaya ngono kuwi. Mas, Ya lang gampang ngedu ya. mila sanjang ngoten to Mas. Tenan demi Allah ngono kuwi, Dek. Mas, bapake dek ingi jam 12 bengi ngimpeni aku. Pak Jolego ngimpeni aku. Ben piye? Letik iki dina-dina iki akeh prahara sing mlebu ning nggonmu karo masmu. Kowe kudu siap siaga. Kepiye-kepiye kae dulurmu tuwa. Kowe kudu sabar. Ngimpeni- Aku ora tau nesu. Ngimpeni kuwi jam piro? Jam 12 bengi. Jam 1 ngimpeni aku pae. Lho. Jam piro? Jam 1. Tuk, Muni piye? kowe kudu iso ngomong adimu Klitik. Lho. Mergo adimu Klitik iki pikiran lagi mobat mabet. Iya. Ora omah ya. Jam 1 wingi ngimpeni aku. Kuwi jam piro kuwi? Jam 1. Jam 2 kuwi lho bapak ngimpeni ning turonku neh. Mosok Iya. Letik masmu kluthuk kae ora gadekne kowe. Saiki isine ming nesu emosi. Kowe dadi bocah enom kudu iso nglungguhke dadi bocah enom. Jam Kudu piro? iso ngomong masmu. jam piro? Jam 2. Jam 3 iki Pak ngimpeni aku neh. Bapak sik moro-moro Moro jam. ning nggonku. Muni piye? Tuk, wis pisan maneh tak kandhani. Pak iki sing biyen sing tirakat, sing ngunduh mung anak-anakku. Dadi yen iso kowe karo Klitik kudu rukun. Wis ngono lap Pak ngalih neh. Kuwi bar lap kuwi terus jam 4 ngimpeni aku neh. Wah, sregepe to, Jam Pak. 4 ngimpeni aku Mas Cahyo. Nggih. Letik masmu kluthuke kilap. Saiki mbasa wis kondang wis tenar. Saiki njur lali babot bibit mbiyen kepiye. Jam piro kuwi? Jam 4. Jam 5 ngimpeni aku. Muni piye Mas? Tuk, aku wirawiri iki luwe ya wae Mas go pecel ae. Masa yo kowe iki asih yo nyemoni wis. Pak wirawiri. Ya Bir malah tekan dindi ora. Ah, lambene Mas ini. Layakno, saiki wis wayangan wis arang-arang. Lah ngopo? Cipake mbiyen dadi pemain orkes. Sopo? Apa? Mas Cahyo. Wong pyayine dosen kok pemain Iya, orkes piye? Lha iki mbiyen tukang ecek-ecek. Lah kuwi terakhir ning kono. Lah piye, kuwi nggo kendang, kuwi nggo jedor, aku nggo kuwi piye? Ya ya. Ketoke nonton. Ya kok Ayo. dipraktek. Jajal apik ora. Ya Bir. Bendera terus kayung yo Ayu. Saman semester piro Nduk Cahyo? sudah Sarni. Sarni. Sarni ngerti pura Ngerti sampean Pak iki? Sarni? Sarjana seni. Oh, sudah. Sudah. Lah kowe apa, Tuk? Sartem. SSN. Sarni. Sarni. Aku Sarno. Apa kuwi? Tukang son, tukang son. Berarti Sarno ki nyasar rono-rono. Oh iya. Sarjana seni ya? Pun ngajar, sudah ngajar. Dede. Lho anakmu iki dididik ben iso sekolah Ben iso, menengah kaya iki. Ndak ingin nengah kejuran minggir nih. Lah yo ngono lho. Raketang sithik lho, raketang anget-angetan. Aku iki tak cak-cak. Iya pendidikan iso tekan kali barang. Maksudnya perguruan tinggi. Ndak ingin dhuwur sampean bledek. Mbuh. Nduk. Selendang Wah, jantenan Mas. kuning kang saking bukit. Mas Cahyo. Dalem. Anu, Suasana ngeten iki jan saestu. Nggih. Ingkang bawa bir gitar
daharane sekul pecel, Ciri khasnya Madiun. unjukane kopi susu, Nah. udute Ji Samsu, nyetel radio RRI Madiun, sing dalang Mas Cahyo Kuntadi, wayang kulit gremes ricih-ricih. Samben bledek bongkok kowe. Kowe iki kok ngono meneh ki. Udan-udan nyetel radio gendeng aja nih. Wong saiki mu TV digital ya akeh. Ketok lek wong lawas. Loh, lah nek piyayi sing gunung-gunung ya Langsung nyetel TV digital, YouTube langsung kok nyetel radio ketok orang melarat. kepiye saiki radio sentolop iki sik penting. Wong sing penting iki tak pikir ki lho. Apa? Yen pangapunten panitia, Piye? menawi waranggono menika saged dipun pasunggatan sego pecel. Nggih. Menawi Budi jangan paringi sing wonten duduhe, Pak. Menika Bude Warti. Dewarti. Lah Loh, ngopo? biar sama ya pecel to. Ya, adil. biasane iki nun sewu lho. Nun sewu tiang sepuh menika lek mboten-enten duduhe niku untuk menjaga kesehatan. Oh, dahare angel keseret to. Nggih. Sop nggih Budi nggih. Sop. Kersa sop nggih. Sop kersa nggih Budi Warti nggih. Sop. Sop. Sop napa niku? Sop buntut no, kersa sop wonten kersa nggih Budi nggih. Kersa buntut. Sop buntut. Bentuk napa? Buntut truk. Kaya ora kok buntut apa. Nggih sop ngoten lho Budi. Jenengan niku kaya Wis jajal. Kowe kok nek nganti iki budhe iki nesu begitu ngadeg mekrok lho kuwi. Misane Budi, anu panitia sing ngeten duduhe Budi Wati nggih. Misane aja guyang-guyu ya. Sop nggih. Nek mboten enten duduhe sereten biasane. Dadahi piring apa ora? Kok mangkok apa piring? Polos penek kembangane. Ki lho sope iki lho enek kembangane mangkok apa piring? Sop nggih Budi. Sepuh ini gampang sumuk. Nggih, ngono sebab apa? Pori-pori wis nutup. Kowe tak kletak dhewe lho, Duk, ora. Rene, aja rono. Ora senengane Kiai Sepuh ora nggih. Iki men mangestoni sing bocah-bocah kok malah garapi malah ora. Aku kangen kalih budhe kula niki. Loh, Golek kowe mulih ora nyangoni tenono kowe. Pak Sangoni. Mas, papunten. Tak omongi, Mas. Nek nun sewu Budhe Warti niku kalih kula nalika kula tenggene Abai Kirun lak dangu. Budhe niku sinden ampuhe nggene Patski. Leres Patski nggih. Niki budhe niku tembang napa kabor, gambir sawit, Nggih. laler mengeng. Iso. Lah bojomu iso. Laler mengeng, gambir sawit iso. Ndek ngilah rijo jos. Bosok kuwi. Ora eneng yo. Malah ndek iki tak delok ning YouTube Budhe iki lagi sinau tembang sinarengan nggih Budhe nggih. Walah. Kok sinarengan. Lah terus sinarengan terus apa mudeng notasi. Loh. Kote kuwi lho. Iki Anu nadane G Budhe. Ah iya. Berarti nggih. Gen niku kluthuk gendeng niku. Ora ya. Yo bir. Kowe kok nek kadung buke nesu dimiki mbuh kowe. Kuwi gundulmu serenek apa-apa. Yo. Suara. Hidup orang! Ya, kowe ngegeti kancane. Bisa to. Oh, hidup wong lanang Mas hidup. iki kene hidup ki kan ya kabeh ki butuh. Bisa nggih, Budhe. Saya ora Budhe kuwi ya. Gawanane kok donat to Budhe. Kowe iki matane. Oh, sepon. Tik, iki dulurmu kan rene. Ora. Maksudnya donat. Kelo Mas. Tipe saput. Mas kelo. Piyayi iki nek sik nggawe ugeman Jawa. Lah. Nek bocah saiki lak permen to. Nggih. Budhe iki malah kencur. Mergo apa? Iki mujarab iki. Iki obate wong Jawa mbiyen kencur. Lah kowe bojomu apa saiki? Nak tetekmu yo. Lah mak gadul. Kok ya roh to. Ayo. Kencur. Lah kencure lho, ya kalah pengalaman karo bojoku no. Apa? Bojoku ngalor ngidul sing diklethaki laos kok. Laos ki ya ususe panunen lho iso. Tak kancane budheku aku. Ra sithik, Nduk. Budhe kula. Alek kula nggih budhe nggih, Dewarti nggih. Kuangen kula karo budhe. Kuangen. Suara kurang permana ning wasesa Budhe temu di budhe. Baik. Teng, kateng. Mas
Mas Klitik. Piye Dik bir kita? Besok aku nek wis sepuh. Piye piye Nek piye. wis tuwa, nek wis rambutku putih, aku bangga mbok openi to, Mas. Tak openi Dik, aku tetep ngopeni. Senajan to sampean wis tuwa, senajan to wis kepiye-kepiye, tetep tak syukuri. Mas ya kulitku ki keriput Tak tambah openi, tresno, Mas. sing tak contoh lak masku to. Mas kowe delon wong tuwa itu openi. Oh, romantis kok kowe. Romantis lah. Oh tak contoh ngono. Lah. Wong wedok yang mripate karo dhuwit. Lah lho. Lah lo. Pengabdiamu lho. Iya. Salahmu. Kowe ngejak hidup wong lanang. Pak Babu. Itu wong lanang. Pak Babu rawani wisan. Wes, hidup. Oh ya. Nanti gak kali lagi. Lho kowe karepmu ki ngopo kok iso buka ngono lho. Kurang. Kira. Gimik to. Lah wis jelas to kok iso kene to. Lah pengabdian kepada ibu itu Kurang, Bude. Kurang. Oke. Lah ngono kuwi bekti karo wong tuwa ngono kuwi. Kurang. Ya. weh Kurang. momen. Kurang. Ya. Weh lomo Kurang. bocah ki. Kurang. Mosok ngene 400. Lho bekti karo wong tuwa Hei, aja kok ngene 400 pi. Ndek inget 300.000 wayu ya aku. Bocah ki janji ki. Weh nyepelekke weh. Mas iki tanggapan ndek iki lho, penyanyi campur sari nggonku ki lho. Ibu itu bukan harus dikasih materi, tapi sebuah bakti. Oke. Ngono lho. Apresiasi. Baktimu karo ibu ki lho. Diapresiasi. Dek. Pesan kas. Ya. 500. Sesuk lek ketemu aku balekne 550. Oh, lah bang plecet lagi kita. Mangsane. Pedas to, Bu. Hidup piye? Jeleput ngene kaya. Hidup wong lanang. Hidup mau encep ya. Ora apa-apa. Mangidoni Bude niku. Ora. Tuman. Ora tak toke wae. Wis Dek entek 500 njawil ngene tok. Hei, entek 500 ngene tok. pancen beda tiba ya. Piye, Mas? Lek ben kita ketok sisen Iya, tak jawil ngene. Iya, iya. Ginjur. Iya, iya, lek kene. Tak jawil. Lho ketok tok. Siyo kowe, Mas. Potlok. Ya Bir, bacane sik Bir. Ayo. Sampai sama si Gane. Mbah Nur nggih, Bude. Sehat ora. Boten kula ikhlas sak dhek nggih. Oh alah. Nggo tuku sepon donat lho, Dik. Sepon donat uyup iki nggih wedaan kok iso. Ndak. Sulestya pijer ngencangake alis. Masuk sesideman. Monggo aja lali. Sing komak. Tok dong. Tantu kentung. He. Ya lah pengecek ta. Anu nggih sesen loro ya, Mas. Terus tresno sesideman. Alhamdulillah. Urung kok iso pecicilan iso. Mosok 500 sing joget ora oleh ya. Yo jogetan ning kene wis wayah. Nano nano kono lagi kendang muni kok sugeti. Sekali-sekali heksos apa kok nano. Ya permen. Nggih, nggih. Luwe becik patenono timbang lapisan.
Tulung Agung Mas. Joget sak, yuk. Joget duk, Ora kok engko. Caping gunung dangdute Mas. Kelangenane Bapak Bupati. kasih Mbak Dirgita. Niki enten dawuh saking panitia Mas Klidik. Nggih Mas. Samangke wonten di tengah-tengah kula panjenengan le geguyonan. Nggih. Wonten tali asih dari keluarga besar nggih kepemerintahan Kabupaten Madiun kalian sagung para panitia. Siap. Wonten durpresipun. Nah, nggih. Menawi wonten wedal ingkang sampun mirunggan monggo dipun aturaken anu nggih. Mas Protokol depan tadi nggih. Nggih, monggo. Mas Gayeng. Nggih, matur gunging panuwun. Bu Cangi, Mas Klidik, Mas Glodok. Nggih. Nika kersanipun singkat, padat dan berkesan ngaten nggih. Ngaten Bapak Ibu, mohon izin Bapak Bupati, bahasanya ada 8 sepeda gunung. Nika ingkang 4 dipun
undi pas menika lapanipun limbuan ingkang sekawan mangke pas goro-goro. Tepuk tangan dulu untuk Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Madiun, juga dari Bank Jatim, ngeten. Oh, Mohon nggih. Bang Jatim, Kenal Mas. nggih kula kulino asok. Baik, satu kuis kehormatan spontanitas. Nanti yang pertama dari satu pertanyaan dari Pak Bupati, yang kedua dari Pak Wabub, yang ketiga dari Mbah Tarom, yang keempat dari Pak Iswanto. Mohon izin tidak mengurangi rasa hormat kami, berkenan Bapak Bupati untuk memberikan satu pertanyaan untuk masyarakat. Nanti yang bisa menjawab angkat tangan, yang ditunjuk saja yang maju nanti menjawab akan dapatkan satu buah sepeda gunung. Tony, kali kesempatan pertama mohon izin Bapak Bupati untuk menyampaikan pertanyaan, disilahkan. Nggih, niki hari jadinipun Kabupaten Madiun tanggal pinten wulan napa? Saya angkat tangan riyen kemawon, nggih. Saya mohon izin mungkin yang bisa ditunjuk Bapak atau ya saya Bu ini kemauan sih cemeng nih izin nih Bapak nggih. Ayo ibunya nih. Ini pertanyaan dari Bapak Bupati singkat sekali ya, hari jadi Kabupaten Madiun tanggal berapa, bulan berapa. Nyun suwi radi mriki asmanipun sinten Ibu? Dalemipun pundi? Buduran. Oh buduran nggih. Remen nggih ditanggapne wayang ngeten iki. Alhamdulillah. Dagelane lucu mboten? Lucu. Jenengan kalau majo klidik coklotuk nek kalau nggih. Nah, niku pertanyaanipun Pak Bupati nggih. Hari jadi Kabupaten Madiun jatuh tanggal berapa, bulan apa? Dipun jawab monggo. Tanggal 18 bulan Juli. Betul nggih Bapak. Kados pundi Pak? Leres Pak Bupati. Oh iya, tepuk tangan. Terima kasih. Monggo Mas Panitia. Salaman dulu dengan Pak Bupati monggo ini kayak. Sementara ini hadiahnya kan sepeda gunung Ibu. Sepedane teng mriki Ibu. Ya mungkin sing dibelit gunung riyen, terus mungkin Kados saya penggemar jenengan nih Mas. nggih Mas Gayang niki. Nggih, Pas Suryane sak brebetan mes sami. Oh kasih ya niku kasih lho, duju lho. Oh dudut tipe. Terima kasih, pertanyaan pertama sudah tercover terambil. Mohon izin Bapak Wakil Bupati, Bapak Dr. Purnomadi untuk pertanyaan yang kedua disilahkan. Matur sembah nuwun Mas Gayang. Mas Gayang, anak aja dilahirkan itu biasanya ada namanya. Kira-kira di hari ulang tahun Kabupaten Madiun yang ke-457 tahun 2025 dengan tema apa? Angkat tangan Rien. Mungkin Ya, Pak Babu, adiknya, Pak. adiknya. Kasih ini cepat. Temanya hari jadi Kabupaten Madiun ini apa? Coba deh. Namanya siapa dulu? Anjar. Kuwi kok Apa? Anjar. kok kaya kelas- cilikane kluthuk ta kerupane. Kelas berapa sekarang? 6. 6. Ini tema hari jadi Kabupaten Madiun di tahun ini apa coba? Bersatu untuk Kabupaten Madiun bersaja. Benar ya. Hebat. Salaman Pak Babu, monggo Pak Bupati. Salaman sih Le, Ya gak ngira loh saya. Piye? Timbatnya tenan be. Alhamdulillah anak yang cerdas. Luar biasa. Tepuk tangan untuk diangger. Hadiah sepedanya di sana. Enggak. Anu Le, nek engko nggawa sepeda kangelan ndang dicairne pisan Le. Nek pengen gedal sepeda ning Majo Kluthuk. Enak nggih. Terima kasih Bapak Ibu yang berbahagia. Untuk berikutnya untuk pertanyaan spontanitas berikutnya berkenan Mbah Tarom. Mbah Kami Tarom, persilakan. Mbah Tarom. Kok Mbak? Ya kluthuk Pak Kritik. Nggih. Ini hari jadi Kabupaten Madiun yang keberapa? Derek Mbah Tarom putih Mbah ingkang dipun tunjuk Mbah. Ini sing cewek gendut yang terlalu bersemangat. Agemanipun Sing Kaosan. biru. ping nika ping niki jenengan sing lemah nika mangga. Niki lho, niki monggo maju. Oh niki senes niki Bu. Niki. Senes Ibu. Lah kabeh padha gendute wong gawe. Ya ini sing enek kaose gambar apa Mbak kuwi Mbak kaos. Mas Cahyoku tadi. Oh iya. Wah, katanya sponsor ini. Mriki Cahaya lover ini, cahaya lover. Sini. Nah, kawan ini Kosolo. asmanipun sinten? Nurul. Alhamdulillah nggih saged silaturahmi wonten acara dalu menika. Dawuhipun saking Mbah Tarom untuk tahun 2025 Kabupaten Madiun hari jadi yang keberapa? 457. Tepuk tangan Bapak Ibu. Mantap.
Upama ora iso ya bangeten ngono. Monggo Jawa Tasta Rumin, salaman Rumin ya. Luar biasa nggih, silaturahim budaya kesempatan malam hari ini bisa bersilaturahim dengan Mbah Tarom, alhamdulillah. Kalau wingi BST ini pun wonten ngranget lancar Mbah, alhamdulillah. Itbak panjenengan. Nggih saged silaturahim nggih. Matur gonge manun. Iya, tepuk tangan sekali lagi. Monggo sedan mereka. Pertanyaan spontanitas berikutnya dari beliau Bapak Dr. Andes Haji Iswanto MSI, untuk ini disilahkan. Baik, ini pertanyaan yang keempat. Ini pertanyaannya mudah dijawab kok. Tapi rada mikir sithik. Pusat pemerintahannya Kabupaten Madiun di mana? Yo, angkat tangan dulu, angkat tangan dulu. Engkang Muti Bapak angkat tangan dulu biar dipilih sama Bapak. Engkang Muti Bapak. Sing sepur, Pak sepur nih. Oh, Bringos, sepur. Bringos. Oh, Pringos, Pak Pringos. Oke. Mriki Bakung, mriki. Pusat pemerintahan Kabupaten Madiun sekarang di mana mriki nggih? Nyon jauh asmanipun sinten? Asmane sinten, Mbak? Parti. Dalemipun pundi, Mbak Parti? Purworejo. Nika wonten dawuh saking Bapak Dr. Andes Haji Iswanto MSI, pusat pemerintahan Kabupaten Madiun sekarang ada di Caruban, Kabupaten Madiun. Leres, tepuk tangan untuk Pak Pardi. Monggo salaman kalian Bapak, monggo. Nggih. Nah, ini kebetulan ada lemari es ya, teman-teman sekalian. 1 tambah 1 nggih. Nanti yang 4 sepeda gunungnya nanti waktu goro-goro. Untuk pertanyaan kehormatan untuk lemari es. Niku sak es Mas. Tengelbet. Mohon izin Bapak Danrem, monggo. Pak Danrem. Pak Danrem, mohon izin untuk memberikan pertanyaan kehormatan, Pak Danrem, mohon izin untuk dijawab oleh masyarakat. Disilakan Bapak. Yang tahu nama lengkap dan gelarnya Pak Bupati. Ayo nama lengkap dan gelarnya Pak Bupati, nama lengkapnya Bupati, angkat tangan. Engkang Putih Pak Danrem, engkang dipun dawuhi, monggo. Yang ibu-ibu. Yang belakang. Engkang Putih Pak. Pokoknya salah sithik ganti lho nggih. Niki Bapak. Yang enggak pakai siap. Oke, ya. Nama lengkap dan Bapak gelar. Bupati dan gelare monggo ya. Ayo. Nggih, prayogi kersane apa lelen pimpinanipun. Asmanipun sinten Ibu? Ibu Utami. Dalemipun pundi? Dawan. Pundi? Dawan. Oh, dawan nih waduk mriko. Iwake kathah mboten mriko? Iya, nggih, kathah. Nika Mas Jo klitik hobine mancing nika. Nggih, nggih. Niki pertanyaannya sebutkan nama lengkap Bapak Bupati. Nggih, jangkep nggih sak gelare. Tenang nggih, monggo dipun sebutkan. 1 2 3. Haji Hari Wuryanto, Sarjana Hukum AM. MK, AMK. Pripun Pak? Terus pundi Bapak? Kirang betul? Salah. Salah. Yo, ganti. Belum berutang. Ngapunten nggih Bu nggih. Nggih, ngapunten. Dawuh Bapak Putih malih. Ayo angkat tangan yang bisa. Ganti sini Pak, coba. Sini. Pak Danrem. Putih malih ingkang pun dawuhi Bapak. Yang mana Pak? Pak Danrem? Oke, yang pakai sarung. Oh, pakai sarung yang di belakang. Nggih. Ya. Di situ nggak apa-apa. Namanya siapa, Mas? Edi dari Disambulu Pilang Kenceng. Bulu Pilang Kenceng, matur sugeng ing panun. Saking Pak Danrem panjenengan kasuhun nyebataken asmanipun Pak Bupati jangkep. Sumangga. Haji Wuryanto SH MHK MAK. Dibaleni malih boten saged susu. Baleni malih kalem-kalem. Haji Wuryanto Haji Hari Wuryanto Sarjana Hukum MAK. Pripun Bapak? Salah? Betul? Betul Pak? Leres ya? Esanya dilengkapi. Betul Bapak Ibu, tepuk tangan untuk Masnya dari Mulu. Monggo Jawa Tasta Mas, saya Mas, halaman Rumin monggo. Ini hadiahnya spesial lemari es loh. Terima kasih untuk lingkup keluarga besar Dinas Pendidikan dan Kebudayaan. Di kesempatan ini juga sponsor semua yang telah mendukung acara ini sehingga berjalan dengan lancar. Hadiahnya lemari esnya di sini ya Mas ya. Oke. Mekaten
Mbak Cange nggih. Goro-goro tasih pinten Pak Gayeng? Tesih sekawan sepedanipun nggih. Alhamdulillah. Nggih, kepareng kula nyuwun pamit rumiyin Mas Kluduk, Mas Klidik. Mas Gayang, terima kasih kembali ke studio Siap. 1. Waduh. Mas Klidik, Mas Kluduk, sembah nuwun sanget panjenenganipun. Insyaallah mangke wonten season 2, Mas. Oh nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah penjan goro-goro. Lan jenengan? Lah nggih kula nggih goro-goro ya. Iya. Oh ya goro-goro iki masalah, tegese masalah akeh panjenengan. Ndang mulya. Lah. Anu, jane nggih kepengin wangsul tapi tasik dereng mantun anggenipun tetekli. Tetekli. Kula tesih tetekli. Nggih. Mas, klepon sak gulane. Nggih. Lakon kudu tutuk cerita lan lakune. Mugi-mugi kemawon dalam rangka hari jadi Kabupaten Madiun. Insyaallah Madiun akan menjadi kabupaten ingkang maju. Amin. Madiun akan menjadi kabupaten ingkang Bersahaja. bersahaja dan Madiun akan menjadi kabupaten ingkang gemah ripah loh jinawi ora bakal kekurangan sandang pangantung papan. Amin. Terima Matur nuwun kasih. mangke kalajengaken wonten goro-goro, Mas. Nggih, sembah nuwun. Sami-sami, sami-sami. Ya nduk rakit mbacut nih gelar cerita. Monggo tak derekake.